antu nggonku nunggu nganti akhir kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah ngalor ngidul ati bingung udan kangen ra bisa dibedong pasang wong ayu enggal bali kanggo nambani kangene ati Najian saged keping netra ati lega kok kantuk tombo Gangguan tenggorokan buat kamu gak nyaman? Bukan kamu aja, orang lain juga. Strepsils dengan antiseptic action cepat legakan tenggorokan dari awal gejala. Saat Strepsils, kapan aja? Beli Cokolatos Fridge, menangkan liburan ke Italia dan banyak hadiah lainnya. Jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ono sampai detik aku rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah kangen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa Matur suwun, makasih banget masih ada kesempatan kami undur diri. Dawuh dari